Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Nidik. Spesial kagem mempelai berdua Mas Heru, Mbak Akmina matur bantun. Masyarakat Bragung sedayanipun sehat matur bantun. Bersama Mas Nito Dansono, sedulur-sedulur saka Sekar Gadung Indonesia. Sineng kuyung Bujo. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya ora bisa medhoke tresno. Yen tresnamu isih tak simpen neng dodo nganti sprene ra ono sing liya. Spesial terminal Gayatri Mas Nito, khusus untuk warga besar Bragung Selatan. Ayo deh, kowe ana ngendi? Dek, aku ngerti. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku ngerti. Apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri? Apa kowe ra kelingan kombiyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mulai wis gawa kamu tunggu neng terminal Gayatri. Ngomong biyen sedadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya ora bisa medhoke tresno. Yen tresnamu isih tak simpan neng jero dodo nganti sprene ra ono sing liya. Aduh, kena kamu. Mbak Wit Bujo. Satur grup SGI tanpa kembali. Aku ngenteni. Kowe ana ngendi?
Iya, luar biasa matur sembah nuwun. Satu tembang Terminal Gayatri Meet in Dujo.